Kaya sing mburi kuwi lho. Kuwi kasat. Oh, kasat. Ora, kuwi mang suarane Mas Setiawan lho. Ah, Heeh. sing oh. Iso. Lanjut ya, Mas. Ya. Apa kowe ora kelingan DS Musik Campur Sari. Ya. Ngundak mandek iki. Nah, biasane anu Mas. Kecoro umur dadi yo. Oh, cara magetan ngempos. Ngempos, Mas. Alias leren. Oke. Sudah waktunya kayaknya. Pupuan apa samiran, Mas? Apa samiren? Lulu. Saya minta yang ini iki lho, ngisi-ngisi rombongan. Anget-anget. Ngisi-ngisi rombongan. Ini masih ada tapi dingin. Masa Allah. Aku gak suka dingin. Kenapa? Karena membeku. Karena adem. Jos. Muga-muga piye iki Mas? Muga kasebadan DS Musik Campur Sari. Ngene iki lho. Asline tujuan yang utama. Karena yo kok mandek ngono kuwi dadi kadang yo dinteni yo ora. Tujuan yang utama mereka itu yang seperti ini. Iya, seperti ini. Aja sampai penyanyi salah satunya kena sampai lurus pokoknya, aja sampai lurus kudu menggok. Iya. Nah, dan aku suka sekali. Ya, terima kasih loh ya. Terima kasih loh nggih, matur suwun. Malah aku gak ngono kuwi. Ayo.
kelakon mirang tenan nak dina iki masyaallah. Iki sing marai sapa? gamelan tahun 2026. Aku sesuk Mung keplok-keplok. dijak ngene iki. Marai. Mulai lah aku kok. Ra ngono ya guyon kok, Nduk. Ya ya, aja tapi Mas aku urung dibayar kok mulai. Oh, urung. Oh iya ya sambatan ya. Sambatan. Ihi. Cerit.